Ya, nak iki arep tak suwun gendel Nandasari. Coba kene nak jumenenga iki ana daleme Bapak Mahmudi lan Ibu Muntiin. Cintaku asa konyong-konyong padha. Sayo sing berkorban, lamban bukan sesukan, resekor adilan, kekra merosot ilone sirania. Cintaku sakon-sakon-sakon, bagi pasan burung dan kawan kita Sugeng dalu Cayu. Wilujeng dalu Rama. Iya, wah jan kangenku karo sampean tanpa upama, Nduk. Napa iki? Dadi wong ira lho iya no jenenge bapak suwe petuk karo anak ki ya ndek kangen ngono lho. Nggih. Ngono ya. Sapa iki, Mas? Iku. Diki wae ya ngono. Lho jenenge bapak karo anak ra ya kangen-kangen antarane bapak yang anak ngono lho Le. Wong ki yo mulai ku didik ngipuk-ngipuk mulai kelas 2 SD nganti tekan semene gedene disebut kaya ngono ki. Ketoron Jomber kaya ngono ki. Wira wis wong wadon jenenge Mbombrong katon mencorong gliwu-gliwu kaya golek kencana ki ya Nanda. Tapi wong wadon sing duwe pawaan lanang gagah. Mula wong lanang nek golek bojo ra mesti digoleki wong sing pupune amukang gasir. Lho. Garos urus lete pinato jejegule cuma nek kecete lenggang moyo-moyo nek mlaku semu jinjit kuwi ngedani. Mripatin jelirit-jelirit semu kaya banting pandangan ngono. Nah, kowe wis gedhe, dadi wis gedhe ki ora mung duwe kemampuan bab perkara dadi waranggana, catur ki ya kudu mateng. Nggih. Kira ana daleme Bapak Mahmudi. Bapak Mahmudi dalasane Ibu Mutiin. Mutiin Rama. Mutiin. Nggih. Oh, dudu mun. Mboten. Kuwi tanggaku lho, Nduk. Nggih, tapi sing bener niku Bu Mutiin nggih. Nah, nggih niku lho. Ora mun ya. Mboten. Lek mun kae bojone Sanut. Penyanyi Sekuntumar Merah. Mutiin. Dadi ana jarwada sok tembung kudu dicethake krana asma kinarya japa. Mergo nek meleset le mengartikan jenenge jeneng. Mula kala mangsa anak nek jeneng ki nek kleru ora dijenengke abang entekane dadi bocah sing ora cetha. Tembung asma kinarya japa jeneng mawa maksud mawa tujuan. Jani mane ngono kuwi. Jani. Saka tembung janur dadi wong sing kuning gumrening pindha kencana sing sinangkling tumindake. Nine. Budi asmara. Budi ki budi, asmara ki wis ngarani wujude nafsu. Dadi budi ning ngene iki. Ora ning mandeke. Coba nek Mutiin M ki upamane apa Cahayu? Ibu Mutiin nggih.
Jadi setiap hurufnya niku memiliki makna Romo. Mula piyayine niku dados DPR terpilih 4 periode. 4 periode. Pantes. Asma Kinarya Japa. M ki pamane apa? M niku menemukan hidup sebagai penampung aspirasi dari masyarakat. Niku M. M ki menemukan hidup penampung sebagai penampung aspirasi dari masyarakat. Iya. Berarti maksudnya ki nampung aspirasi masyarakat disampaikan neng daerah provinsi nganti tekani pusat ngono to? Leres. Banjur U. U niku usaha maksimal untuk kemakmuran dan kesejahteraan masyarakat. Wow, dadi berusaha mensejahterakan masyarakat, tanggung jawabnya minangka dadi dewan. Nggih. U. T. T niku tetap berpegang teguh kepada prinsip kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan niku lek Pancasila. Dalam prinsip kebijaksanaan sebagai pelindung dan pengayom masyarakat. Iya, pelindung, pelayan, pengayom masyarakat. Iya. Kenapa, Dok? Nggih, leres niku. T ya. T. I. Indah dalam berbusana, indah tutur bahasanya, selalu mengutamakan kesabaran dan ketenangan. Mula piyayine niku sulistya ing warna. Wah, piyayine Ki Ayu. Jane karo bojone kurang matuk. Apa? Lah mak diceki oleh Bu Munti ini jantenan lho kowe. Aduh. Timun musuh duren nek kuwi. Dadi bungkuk nggayo rembulan ki ya ceki karo Bu Muntiin. Bu Muntiin. Ngono, ndelok sing lanang ngono bojone kok kaya ngono. Mbelak sing lanang ora gati dosane tenan. Donya akhirat ora kena ditebus tak kandhane. Ngono, piyayi kaya widodari lho Bu Muntiin. Wong gambar kuwi, Nduk. Oke. Wong gambar entuk wong bali sono. Bu Muntiin. Oke. Pak ceki niku, oh niku to, Bu. Kula kinten bapake nggih. Ya kuwi. Pokok sing ketok mburi bojone ya ki bojone. Sing mati ceki ngono. Mak diceki pancen pengasihane mandi ngono. Aku ya kok gelem lho biyen Bu Muntiin ati ra diceki. Piran ngono. Piye lang. Ning Pak Ceki iki berpengaruh kabeh butuhne wong kuwi. Mula duwe gawe iki daye kono-kono teko. Mari peran apa-apa ki iso dek iki. Dadi kader ya iso. Iki dadi kadere Marioto Birowo ning kalah ngono. Terus disatroni karo Gatot Sono ngono. Kancane karo aku ben ora bene Pak De. Ngono. Engko kira-kira nek kira-kira pelantikan orang gaya awake dhewe wis ade meneng ae ora. Iki Pak Ceki ngono. Ning apa-apa iso kan, Nduk. Usaha iwak ya iso. Wah, nggih. Ulam men apa? Usaha maklar mobil iso. Weh. Usaha tanah, ngebruk tanah iso. Apa-apa dilakoni. Ning urung enek sing berhasil. Umpama ora dijagani karo Ibu Mutin berat tenan. Jenengan amen dinyek mawon Pak, sabar nggih Pak. Iya. Pak Uto karo aku lang iki awake dhewe ndang golek truk 5 lang. Mengko uang mukane 20 juta melu nyambut gawe Lurah Soleh. Ning ndi Pak De? Ning Kalimantan ngono. Aku ora melu Mak De kemelu Modiar ora cita. Ya ngono Mak. Nggih. Ki mau apa ndok? Teko apa? Iya. I malih. I malih. Nggih, Mutiin. Ini loro. Ini kalih. I yang kedua. Ini yang diharapkan masyarakat Romo. Beliaunya Ibu Mutiin saged merangkul seluruh masyarakat tanpa memandang harkat dan martabat. Sebagai contoh pagelaran wayang dalu menika niki sebagai salah satu bentuk pendekatan diri kepada masyarakat. Oh, tresnone karo rakyat nanggap wayang. Nanggap wayang. Jane wong karepe wayangan iki dudu karepe Bu Mutiin lho. Karepe petung lho ning kono lho, kalau petung ning kene Cakruk lor kono lho. Kuwi disurung bangsane kek Suri Hansip iki ngono. Kuwi mbok wayangan dalang ning kene lha kuwi lho. Dadi ning kono jagungan Pak Haji ngono karo Mbak Lurah Basiran. Ya to ki kowe wayang ngono lho. Itu kersane Bu Mutiin lho, kersane Ceki lho.
Wong duwite ya urung jelas nek aku iki mangono. Malah aku dijaluk DP kok gregeten aku. Terus ngabari ngene, "Lang, nggih Mek Soim iki ndang wayang neh. Tahun 2020 ngono." "Oh, Mak Dik, wis digani DP urung?" "Wis digane ning tak nggih ngene iki engko bengi lho." Bacono mau. Kedua. Sampun. Oh ya. Sampun. N. Saniki dugi N. Ya. Nanti akan diagendakan pagelaran wayang kulit oleh Bu Mutiin malih nggih Bu nggih. Diagendakan wayang kulit. Wong arep di apa jenenge wayang irak hiburan segar ya. Ana critane mula kula niki ngeten Pak. Kula niki mengutamakan cerita pertama niku penting. Men wayang itu tidak pudar ming ora kakean tembang. Ngono wong ngono Pak. Ya aturna ana wujude tembang kali Nduk. Bila kowe tak kon nembang dangdut ya. Nggih. Ku menatapmu. Tapi niki wau nggih wonten pamundutan memanik saking Bapak Eko. Bapak Eko menika ingkang mengantarkan kula kenjenengan Rama. Kawit kula SD niku lomba-lomba festival terus jenengan ingkang mucal nika. Oh, kowe sik cilik ta? Nggih, tasik umbelen nika. Aku iso mbayangne awakmu saiki piye ngono tak bayangne tok. Napa nih? Ya wis perkembangane piye ngono lho. Nggih. Ini eneng pamundhut Banyulangit sisa-sisa cinta. Sisa cinta sing tak tembangne mau ya. Nggih. Iya. Tebang kangen. Tembang kangen. Oh, tembang kangen lah tulisannya ora enek M iki. Tebang kangen tadi ditebang yang wong dikangeni. Dari Muklis ke Panjen Kidul Kota Blitar. Iki mangke kula aturaken Pak. Saka ke Panjen iki adean ning bar iki ning balik ning Kutha Kediri. Yo diaturke pundutane memane. Eko sapa to? Nika lho Mas sing rambute petak nika lho. Bapakmu to? Senes, nggih. Bapak kedua saya. Untunge bojomu, mbokmu bojomu lho to? Loh. Maksudnya niku dalam arti di luar rumah Romo. Oh, berarti kowe duwe bapak angkat. Nggih bapak didik, bapak didik. Wah, kok kemen bapak didikmu kok saya berbahaya iki. Kok di bapak didik jenenge Eko, barang aku urung tau krungu lho jenenge Eko iki. Sanes Pak Eko Dalang, sanes. Lek Eko Dalang adikku kayak ora genah kecake. Tak critani sih to, kuwi Eko sing endi? Piyantune lenggah wonten mriku kala wau. Pak Eko nuwun sewu nggih sak menika. Ya diaturi memanik ya. Nggih. Oh nggih, menika ndelik wonten bonangan Romo. Aja bapak kedua saya berarti ibumu bojone loro. Lah ibumu lho diserabas ora gelem kok iso di bapak kedua. Yo, diaturke memanike ya Ayu. Nggih. Mung sliramu. Nggih. Mesti ngono kuwi calek pinter mending ngono kuwi. Angger pinter nih araku mesti ngegi ngono. Sepodo ninggal-ninggal no cacahe araku. Ngono. Kondang-kondangi cetak aku ning dalan ya ora takok ngono. Gacekane. Kok mboten nyangoni kadang ngoten niku. Ora maksude liwat ini araku ya. Mong ngene kok ora. Mengko tak ajari 6 tahun ngono. Malah melengos. Yo aku ya ngono. Mong sliramu kang dadi manik ing kalebu pindho ratna kang katon manelu kang ngelingmu kiya tansah eling senadyan nato rasaku tansah sumandhing rino Ananda kasmara
sama saya aja lungguh. Ilmu itu adalah cahaya bagi hati nurani, kebodohan tanda kematian jiwa. Dadi wong pinter aja dadi wong bodoh, perlu penyupport semangat, ya ta? Leres. Dadi nek kowe pinuju sinau utawa nyambut gawe rumangsa selawase kowe urip, ning nek pinuju ndonga lan sembahyang rumangsa nek sesuk kowe bakale mati, sebab nek kowe nyambut gawe eling nek kowe mati, atimu bakal kendhal sok mati nggih apa nyambut gawe. Mula iki baku, yen ta kowe minuju nyambut gawe, rumangsa selawase urip. Yen ta minuju dzikir ta sembayang rumangsa nek sesuk kowe mati. Mergo kanggo mendekatkan diri karo Tuhanmu. Diaturke ya Cahayu. Bila Nggih. Duduk kuwi lho, Nduk. Lha napa? Apa sijine? Lho, Pengadilan Cinta ya? Oh, nika. Sing pundi? Piye lagune lali aku? Untuk apa nika to? Nika. Ayune sing apik. Ayo ngono. Oh, nggih. Kaya Prabu Motorke ponakanku. Wah. Raimu tak omongi tak. Tak jecekin dasmu pisan ngono. Diomongi ora percaya. Piye ijone piye, Nduk? Untuk apa kau bersumpah bila mengotori bibirmu. Wah, jan. Atiku wis kaya mongkok ngono. Terus seandainya dunia ini ada pengadilan cinta. Ngoten niku. Terus hanya kau. Lah niku jenengan saged no. Ayo Kula terus mboten apal. Lho, ora apa to? Mboten. Ngisin iki. Muridku tembang dandut lawas ndak apa jen ngisin-ngisine. Wong cah campur sari tak sumbar yo. Ngunekno lagu pokok lawas aku mesti iso muni lho. Mungkin coba campur sari ngono. Iso ora? Oh. Apa ora? Ora apa? Mboten. Mosok to nduk ora apa, Nduk? Panjenengan mboten percados to nek kula mboten apal. Ya nggo catetan ra apa-apa to sing kira. Mah kula. Oleh ngono bila ya. Nggih. Monggo tak tembangke dhewe. Sing niku mawon nggih. Ya. Niki seragame yoga kok enggal Rama. Oleh ngono kok aneh kuwi sita regane 450 cah ya ora. Lah nggih, kok kados dukun. Dukun apa kuwi kain surjan kok dukun lah. Iya ya. Bila ku menatap. Sindene kapan Rama? Sindene kapan? Ya toh bar iki lho. Baret ah.